Mayangkara original. Saya audio pro juga Mayangkara video drone asal kenal bisa selawase mesti ele saya cedak bebasan kepingin nyande dalang tembus cemara sewu sarangan dimohon untuk dari bapak-bapak tim keamanan untuk mencarikan jalan akses masuk untuk Dimas Niken Salindri. Panjenenganipun sudah ada di depan dekat jalan ini. Mohon untuk bapak-bapak tim keamanan bisa dipandu untuk memberikan akses jalan
kepada Dimas Tiken Salitri yang panjenenganipun sudah ada di depan area pementasan nggih. Pun sinetes ono Jemara sewu sarangan nalikane dek biyen isih pacaran. Jemara sewu sarangan mudhun karo nyawa tetanduran. Rekosa baribasan sak kedep netra wis tekan momen sida kemandung tidak bohong pancen leres memang betul pun sinetes ono nirampon madhep sing kekowo kapot jalan tembus sedih kenangan Jemara sewu sarangan nalikane dek biyen isih pacaran.
Kanjeng Prabu Celeng Sakti. Alo. Yes, beda balik untuk teman-teman tim keamanan saking bapak-bapak tim keamanan ini dimohon untuk memberikan akses jalan masuk untuk Dimas Niken Salindri ya. Dimohon untuk dari tim keamanan untuk memberikan akses masuk, memberikan jalan masuk untuk Dimas Niken Salindri ya. Bagi panjenenganipun sampun berada di dekat lokasi pementasan Matur Bandung. Polo Prabu Celeng Sragikan katingal perang abyo lawan para Jawa Tarakit kadaten pragon Jawa Kodawati Allah
Wilahing sekaring pawana langgeng wilahing sekaring pawana langgeng amit pasang kalimat takbit tinebihna ing lodun ing kemawahing tawang-tawang wilahing sekaring pawana langgeng amit pasang kalimat takbit tinebihna ing lodun ing kemawahing tawang-tawang kakak tinggal ing majaning papan pagelaran kawula eyang mayangkara junjungan kawula panutan kawula ing mriki panggenan kula suwun panjenengan rawuh ing mriki panggenan eyang balik kula sakwarga mayangkara original pangestu ing mriki kaliyan dinten punika angin kula sakwarga atau pantimur ing mriki panggenan dina-dina saking rubeta dina-dina saking kanca kaya kalsa kalir ing sabita eyang mayangkara hadir ing sajroning sasana pagelaran lapunika eyang jaleng sregi panjenengan dawuh mriki panggenan manjing ing sajroning anak wayang punika panjenengan sajroning garwaning anak wayang punika sang kala sregi sakala sregi sangkala sregi panjenengan rawuh ing mriki panggenan sangkala sregi sangkala sregi alo eyang kala sregi alo manjingga sadewaragane manjingga manjingga ekalo manjing ing sajroning jiwa lan ragane as
Ayo, ayo dah, teplakan kendang dangdutmu. Yo, oh, variasi satu, masuk. Ayo, yo, ayo, Bapak Sumandon, keplakan kendangmu. Ayo, Iyo, ayo, Mas Kriwil, sapluken kendang nih Mas. Getne opo kaya kowe napuk cangkeme mantanmu Mas. Iya. Ayo Mas. Yo.
Mayangkara asmanipun kalisa ing sambikala dinapena iki Mayangkara original. ilmu iku kalakone kanthi laku Setya putya pangakasih Mayangkara junjungan kawula. Sang Eyang Mayangkara junjungan kawula. Kula suwun panjenengan rawuh Eyang Mayangkara. Panjenengan rawuh dumugi ing mriki panggenan. Panjiwa marang sak jiwa raganing anak wayang punika Eyang.
nuwun pangestunipun Eyang Mayang para dumugi ing mriki panggenan. Mugi tansah pinaringan kalis saking sakeluarga saking Mayang para original atur pangtipun ing mriki panggenan. Eyang Mayang para, Eyang Mayang para, Eyang Mayang para hadir, hadir, hadirlah. Ayalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep beda kuwi teku aku nek iya suka aku cinta dheweke kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnaku ora iso rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri naik sampan yang di laut biru kasih kau memang tampan kau pria idamanku ayo memuji murip bisa kasembat urip bebayang nganti besok putih jaman la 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 oh cinta kayak di surga Mayang koro original Lera ori ora ngerti balon asoy Mayangkara Video Drop Wijaya Audio matur nuwun
dalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep dibebeta kuwi teku aku dia suka aku cinta Dheweke kondo cintane semoga tresnaku ora rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri tapi bohong sempat yang hilang diri kasih kau memang masa kau pria idamanku ayo memuji murep iso kasebatan urip bebrayan nganti besok pumuting jaman di surga Dios. Selempah Tambang-imbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepidak kelaran gampang dadi tangisan rodo panguripan bakal muter nanging
jalan dikasih jalan ya. Papat po di papat po. Bisa membuatmu bahagia. Boleh perintah po tangannya dulu mana. Selamat datang untuk Dimas Diknya Salitri. Tapi saat terdiri aku rong iso piye Salitri. kowe butuh kirakan sedangkan aku iki wong melarat wis kalah rupa rasa ke bondo cintaku nikat kaitan gedene rasa aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Kenapa wong kere selalu dicampakkan mental health hatiku acur romo abaikan tatanan kepikiran selalu terbayang-bayang meski disepelekan ku coba mengusahakan seprona seprene ku berjuang cintaku tak akan pernah lekang kowe tetap tak sanding rasaku tak berpaling aku tiada tanding ku pastikan happy ending aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia.
Hello. Niki baik dari berbahagia masih berhibur bareng-bareng seni paguyuban jaranan Mayangkara original datang langsung dari kawasan Kelurahan Pagunen Kecamatan Pesantren Kota Kediri Jawa Timur Indonesia. Yuk sumangga kebanyakan hadir dua biduan dari keluarga besar Mayangkara original untuk menghibur warga masyarakat Kaliboto Tarokan Kediri Jawa Timur Indonesia. Yuk didukung sepenuhnya oleh Mayangkara Videotron juga Wijaya Audio. Yuk sumangga asai. Tirolo Ropot Roti Cik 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 cik. Oke, selamat sore. Ini nampaknya sudah ramai sekali, sudah pada merapat di Kaliboto Taroan ya. Kenapa Pak Bu? Hujan? Nggak apa-apa, rintik-rintik Bu ya, sedikit ya. Oke, semoga Mas Pur satu teman spesial buat semuanya. Wijaya Audio. Sambil hujan-hujan, sambil hujan-hujan. Mayangkara, ada di sini. Wijaya Audio. Monggo para bapak sithik dang godhong tela sithik dang ora enek parikane ngono maksudipun. Monggo para bapak ngawontenaken ritual sedaten dipun paringaken ngajeng nyuwun tulung para sepuh bini sepuh nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan ing sonten menika kawula lan sarombongan ngawontenaken acara jaranan Mayangkara original. Mugi-mugi sedaten dipun paringi terang, dipun paringi padang sakabehe padang kesanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Gusti Kang Perfect dumadi Gusti Kang Perfect ing jagat saisine. Slumun selamat. Slumun selamat. Gusti Kang Maha Kawasa. Nyuwun paring pangbiyantu dumateng panjenengan. Mugi-mugi ing sonten menika dipun paringi padang, dipun paringi terang-terang kesanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Gusti Kang Perfect dumadi Gusti Kang Perfect ing jagat saiki. Angin mendung lerep wis ora ana sirep ateges
bulan November menuju bulan Desember udan wancinipun deres-derese kawula nyuwun dumateng Eyang Mayangkara nyuwun damai pangestu kawula nyuwun dumateng ingkang gaib ugi ingkang maha gaib dan saking sifatipun kersanipun Gusti kang maha kawasa Gusti kang merbek dumadi Gusti kang merbek ing jagat saikine Nyai Danyang Kaki Danyang ingkang bau reksa wonten papan panggenan kene kawula nyuwun dumateng panjenengan paring pambiyantu Mayangkara original ing dhuwur katon mendung kang mentiuk kawula ningali perkiraan cuaca wonten berita-berita ing menika prahna wancinipun rendeng udan deres-derese ing wulan menika wonten titik terang ing ngajengipun panggung sak kiwa tengene papan panggenan pagelaran menika ananging angin yang sumubyar wonten ing dhuwure awak-awak menika tasik dereng saged bersahabat ateges angin ing dhuwure awak-awak menika tasik dereng saged nyurung mendung amargi angin menika boten wonten titik dayanipun boten wonten kekuatanipun monggo kawula nyuwun dumateng para sepuh pinesepuh ingkang wonten ing sak kiwa teng papan panggonan kene kawula nyuwun tulung dipun pambiyantu kula nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan mugi-mugi nika saged terang saged padhang ing dhuwure sasana palagan sasana pagelaran menika wonten swasana padhang gumilang nanging tasik anteng-anteng kemawon amargi sepeda malih boten wonten angin ingkang dereng saged nyurung mendung menika sumingkir wonten ing dhuwuripun pagelaran ing dhuwuripun palagan sepeda malih kula sebutke mawon mergi bapa-bapane menika kathah ingkang pedhot ateges jarak ingkang poso jarak ingkang lakoni jarak ingkang pun kuat tirakat alhamdulillah pun fayakun ngajeng sasana pagelaran wonten ketok padang ketok gumilang ananging minurut kawula cuaca ngeten iki mengke saged jawah terus ngantos sonten boten saged terang niki lak minurut kula amargi boten wonten tondo-tondo terang boten wonten tondo-tondo padang terus terang kemawon umpami jawah menika wonten klebet kleber-kleberipun angin niku biasanipun saged padang saged terang lah menika jawah anteng wit-witan wonten ngajengipun sasana palagan menika mandeg jegret
wonten pergerakan ateges mendung ing dhuwure awang-awang menika boten saged bergeser, boten saged lunga wonten ngadhapipun wonten inggilipun sasana pagelaran. Iku secara ingkang kula mangertosi mekaten. Ananging mugi-mugi mendung ing dhuwure awang-awang menika boten mendung ingkang kandel dadosipun jawah menika boten saged dangu. Bismillahirrahmanirrahim. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Niat ingsun ngadep ana ing tengah jagat, duduk jagat sifate alam jagat turun ing urip. Aji Gusti menyambute apa kuasane sira ingsun kok menepuni lambune badan para manungsa. Terang dipun paringi padang. Terang dipun paringi padang dipun paringi terang. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Duh Gusti kang Maha Kawasa, duh Gusti kang Maha Kusuci, kawula nyuwun dumateng panjenengan. Panjenengan pambiyantu, panjenengan paringi pitulungan dumateng kawula. Panjenengan paring pambiyantu, panjenengan tulungi dumateng kawula. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Tidak ada yang tidak mungkin jika sudah Tuhan berkehendak. Sepeda balik. Tidak ada yang tidak mungkin jika Tuhan sudah berkehendak. Eling zaman Nabi Ibrahim menika geni sing rasane panas. Kun fayakun Tuhan berkehendak seketika api utawi geni menika adem kados banyu. Sepindah malih wonten ing dinten menika sing sak menika Jawa, jika sudah Tuhan berkehendak maka tidak ada yang tidak mungkin. Seketika ini akan menjadi terang benderang padang sehingga pagelaran menika saged berjalan sesuai harapan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Kun fayakun matahari sudah menampakkan sinarnya. Matahari sudah menampakkan sinarnya. Nyai Danyang kami Danyang ingkang baroksa wonten sasana palagan, sasana pagelaran ing sakiwa tengening papan panggonan kene. Tidak ada yang tidak mungkin jika sudah Tuhan berkehendak. Kawula nyuwun dipun paringi padang, kawula nyuwun dipun paringi terang, kawula nyuwun dipun paringi padang. Padang sakabehe, padang sakabehe. Kun fayakun. Nyuwun
seperti apa yang sudah saya aturkan. Di atas panggung, di depan panggung sudah kelihatan matahari menampakkan sinarnya, tetapi angin tidak bersahabat dengan kita. Tidak malih, karena pohon-pohon di sekitar kita masih belum menampakkan pergerakan ateges. Wit-witan boten obah, wit-witan boten goyang, mendung ing dhuwure awang-awang menika nggih boten saged pindah. Niku sampun kehendak alam. Dados niki ngentosi mendung ing dhuwure palagan, ing dhuwure pagelaran menika mandhap ing bumi pertiwi ngantos entek. Niku mengkelak saged entek, insyaallah saged terang, saged padang. Alhamdulillah di depan panggung menika sudah matahari menampakkan sinar cahayanya. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Koncoku jeliteng, koncoku jeliteng ingkang manggihi kawula ing sakiwa tengeni Gunung Selo Mangkleng. Ing sore iki aku njaluk tetulungan pitulung dumateng panjenengan. Apa sing dadi janji panjenengan? Apa sing dadi pangucap panjenengan menika ing sore menika kula tagih janjipun panjenengan. Sepindah malih kula jenengan paringi pambiyantu saged terang, saged padang, saged terang, saged padang. Ing pagelaran menika sore menika mugi-mugi dipun paringi padang, dipun paringi terang, angsal udan, angsal ceblok banyune, ananging mengke sak bibaripun pagelaran menika paripurna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kun fa ya mendung ingkang saking kilen kawula suwun dumateng panjenengan mugi-mugi enggal sumilak, enggal sumingkir, enggal bali kulon, enggal bali saking panggonanipun panjenengan. Kawula mung sak dermawan nuwun Gusti Allah paring kinapun. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Terang dipun paringi padang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sepindah malih dumateng ingkang gaib ugi ingkang maha gaib saking sipatipun kesanipun Gusti Kang Maha Kawasa.
ing sonten menika kawula nyuwun dipun paringi padhang, kawula nyuwun dipun paringi terang, kawula nyuwun dipun paringi padhang, kawula nyuwun dipun paringi padhang. Nyuwun tulung nyuwun tulung penonton sing ning sandinge gong mudhun kabeh. Penonton ning sandinge gong mudhun kabeh. Mergo panggunge ambles. Lemahe lemah lembut